Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Pasuruan ingkang kinurmatan, Bapak lan Ibu Guru saha karyawan-karyawati ingkang kula hormati lan para kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin, semoga kita sami maturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun keparing kanugrahan lan kesarasan sehingga kita sedaya saged manggapal wonten ing wanci menika. Ingkang titi wanci menika kula dados panutucara badhe ngaturaken susunan adicara inggih menika setunggal pambuka kalih pangandikan saking Ketua Panitia, 3. Pentas seni kelas sedasa lan kelas 11, sekawan atau perpisahan saking wakil kelas 12, gangsal atau pangandikan saking Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Pasuruan, lan 6 yaitu panutup. Adicara kaping setunggal inggih menika pembuka. Monggo kula lan panjenengan sedaya kanthi maos waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara perpisahan kelas 12 niki dibuka. Matur nuwun. Adicara kaping kalih inggih menika pangandikan saking Ketua Panitia. Dumateng Ketua Panitia kula sumanggaken matur nuwun. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika pentas seni karawitan saking kelas sedasa lan kelas 11. Monggo saking kelas sedasa lan kelas 11 kula sumanggaken matur nuwun. Adicara ingkang kaping sekawan inggih menika atur perpisahan saking wakil kelas 12. Dumateng wakil kelas kula sumanggaken matur nuwun. Niku saking wakil kelas 12. Selanjutnya adicara ingkang kaping gangsal inggih menika atur pangandikan saka Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Pasuruan. Dumateng Kepala Sekolah Negeri SMA Negeri Setunggal Pasuruan kula sumanggaken matur nuwun. Matur nuwun dugi Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Pasuruan. Selanjutnya adicara ingkang kaping 6 yaitu adicara terakhir inggih menika panutup. Monggo kita pangkas adicara niki kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillah adicara ditutup. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka pranatacara ngaturaken agunging samudra pangasama dumateng para rawuh sedaya. Mok bilih wonten lepating atur anggen kula matur jeneng selawat sesanderan apuranto menawi wonten lepat kula pangesani atur matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.